pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh, warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya, Mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo Yuda iki bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balanono, neh, piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Iki keselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum bocange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Baya. Saking Mbah Wo Sukarami nggih Pak leres. Nggih, Mbah Wo Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Baya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh kan bener Mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodho ki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empang. Pak Margono wis ngenteni. Mbak Niken aturan mriki. Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngeten. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung to kowe?
Munjer-munjer. Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek nang pucuk pelem kowe. Sepil, sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah Pak niki wau perjalanan no gremis to Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa deres Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho Nduk kowe kaya ngono kuwi. Iya Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Gembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono Sing bagus-bagus dhewe. sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Nduk, Niken. Dalam Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti
ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono kae lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies. Ayo, wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Gitu. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lekmu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengin belajar nyinden merga cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya coba kaya apa. Terus Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Panas. Oh, sik, coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sego, lawuhe teri, lawe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak utelmu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sampai gedine yo. Iya, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pak No wis disebut Pak No ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pak No niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus
suwek tengahe. Heeh, mugine sitoke mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu cel- kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Gandeng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Rampung to Pakno. Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng Ah. tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Ae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ki teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bukmu wis 48. Ning ngambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau enten hadise to. Wong Iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Mara tuaku, ya toh? Mula didongake Pak Nggih. Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas kok rupane ireng ayo. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Nganjuk. Ademen, Mbak. Ademen ya. Heeh. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten, Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan. Mas Mbak temanten, mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik, Bocah rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi
Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma Amin. ayo. Ya Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Ala wong Benakne anten. lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita cilaka ayo. Ya niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngap-ngap bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum Pepsodent. Jadi ndak ini. Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Mingge? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo Yuda ki bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye kuwi? Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Tapi to Pak akhirnya. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Oke. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, Ika keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prei ning omah. Rai. Cuk. Ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an it 400. Heeh. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling
ngetan paling ulon masuk manggamipun tapi
salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah Rewel. lah ngono kuwi ilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi Nggih. Caksi Lover kuwi ana sing saka Pati malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih wis ngerti Sudah. oh iya kuwi guru kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae lek bakso Solo ki asli Solo laris lah bakso asli Pati nah Rapayu Iya rene daginge Pak, Ah, kan iya. tok Pak. terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel ayo ngarep anu kae terminal lan sanes-sanesipun ayo Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. pundi Niki. pundi Mbak jenengan Niki. Niki Pak. iki Caksi apa Sanidi Niki sak menika Caksi, Pak. ning asline sing wingi Asisten kula. oh asistene oh Sanidi lek Saking Caksi tebe Pak niku nggih. nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya iki lho Melok ae. Melok ae. ayo setuju ra kowe Mboten. oh asem iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho Napa, Pak? mekarlah aku urung tau ngerti iki. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kuwi malan. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Oh, Iya, nggih, itu ngapun, lagunya siap. PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayan Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending belan kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang bonang main Pak. Main piye menang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. gending belan nyangan
Ayo Pak, jenengan nggih main Pak. Aku kon ngopo? Aja main udan tutut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho Pak. Yo. Gerak. Iya Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo Pak. Oh iya lali aku. Kok kuwi to? Landi. Ya limbuke. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Ayo. Mboten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara. Pulang.
nembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Semarang.
luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih Nduk. Wah, abis keringet kaya ngono pisan. Wah. Sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya.